Nuwun. Ini setelah nun sewu sak sampunipun alusan cobi kula nyuwun gunganipun Mbak Rini. Mbak Rini Mentir. Kowe engko nyanyi dua nduk asem apa pentil asem caluk karo mudang anak. Pentil asem caluk. Janipun kula nyuwun dikendangi kalian Kang Mas kula Bagong. Berhubung beliau agak kurang sehat, niki wonten Bagong muda. Mas Pandu. Oh, Bagong kuwi apa iso mendang? Pecah. Iso adol. Oh iso. Ayo Mbak Rini, mereka nun sewu mentir itu, mentir itu kan nami kampung ya Pak. Mbak Suci mereka ikonipun Sragen, saantero Indonesia niki namine Sragenan kalih apa jenenge? Bukan, Tayub niku pun kawentar. Kunjuk dateng Bopo Soekarno saking Paman Jawi, Mas Tarno saking HBCK Gentasin Tramas, Kang Mas Karjan saking HBCKB, menika sami tasih mirengaken khusus piyambakipun mangke nyuwun Mbak Rini ngasto pentil asem caluk kalian udang anak. Pentil asem caluk. Tapi ngangge tayub, ngangge tayub. Garap tayub. Monggo Mbak Rini. Mas Pandu. Yo pengendang kabeh Mas Tama, Mas Jiji. Nggih. Mas Jiji ya. Menika ikonnya Sragen. Nggih, Mbak Rin. Orang nduk kok kue suaramu bisa kayak Mbah Mentir itu gimana anunya? Nggih, mungkin sejarahipun. Sejarahipun saking alam. Oh, alam. Oh, tak rokokan ngombe bir ngono. Nggih. Ora. Nggih, itu anugerah. Anugerah nggih. Layak disyukuri. Mila anggere aku nyepeng cempurit kowe tansah nderek ya, Nduk ya. Anjir. Dan iki kok anu lho Nduk apa sumbangan ya. Jadi gotong royong kowe engko mulih mung kondur mung anu apa bicak ae ya. Nggih, mboten napa-napa. Nggih. Monggo arep pentil asem caluk dulu atau mudang anak? Mudang anak sih ya. Nggih. Kowe sing ngudang aku anake ngono ibarat. Mas Bagong dadi anake. Nggih. Nggih. Gedemen kanan. Anak berimen. Anak semene wegah saka. Kok nuwun sewu, Mak nenen gitu coba. Bu, nenen. Nenene ora metu. Ono. Ya dipeles. Kowe mau tak gawake Nggih. kok sing njaluki piye? Hah? Tak gawake Apa? banyu aki. Nggih, ngutang anak dados. Monggo, Nayub. Monggo Pak Haji Karno, Mas Iswanto saking PT Dirgantara Indonesia. Bapak, wes ora bate.